Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kegiatan pertama iki resik-resik sik lur, mergo iki mau ngendi-endi kok njelan nang endi-endi reget. Lah ya pawone cek ngene iki lur, cek lemah. Tapi lemah ya disyukuri wong iki maksude masake ya nganggo kayu, nek keramik ya malah dadi ora sip ya lur. Kula ya asline nek masake nganggo kompor ora patek telaten lur, mergo iki nek masak ki sok disambi ngopo to nyuci to apa nyangkepun to apa ngopo dadi ngerti-ngerti ki wis mambu gosong nek kompor dadi pancine melu gosong. Iki kok engko kasih sih ana daging semene iki lur, iki engko ape tak masak apa iki engko sepenting tak godhog sik. Tak gerusne bawang, brambang, lombok, tumbar karo miri ditambahi merica. Iki engko rencanane arep tak masak kaya rendang ngono kae lur, tapi rendange wis versiku dhewe wae mergo nek rendang tenanan nggodhoki suwene ra kuru-kuru ora telaten lur. Lah iki tak ogahe lomboke gen amrih wedhes lah. Nek wis lembut langsung digongso lur. Aja lali dikai kunir, laos karo godhong salam ya lur. Lah nek wis harum langsung wae dikei santen. Santene ya sukupan wae lho, rasa oke-oke. Masalah iki daginge mau wis tak godhog wis empuk. Lah wis kei santen, daginge dicekurne, aja lali gula, garam lan penyedap rasane ya lur. Nah wis dadi lur, iki engko iki mame cek tak sambelne lur, menyala apa ora lur karo kleman dong kamplong. Lah bocahe sing ora pedes tak gorengne ayam. Mergo nek iwak sapi ora patek seneng. Nggih pun lur, tetap semangat dan jaga kesehatan. See you.